Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduwuha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu aynal qitr. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbih. Wa may yazigh minhum an amrina nudhiquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakharna tegese naklukna ingsun utawa gawe lilah ingsun, gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ar-riha ing angin. Dimaksude Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatur rafi utai qiraah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin kelan nekdirna lafat tashirin. Jadi wali Sulaiman lan iku kedue Nabi Sulaiman ar-rihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa ar-rihu. Dina qiraah kita riha nggih. Wali Sulaiman ar-riha ya. Ghudu kang utawi perjalanan isuke rih, masiruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati saking esuk utawi minal hudwati saking esuk sami ghadwah bi makna sobahi lan maknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun niku padha karo perjalanan sak wulan. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 itu berarti pinten jam, misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam, 5 jam itu sama dengan perjalanan normal pinten 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha tegese perjalanan sorene reh minazawali sanging zawal ilal huruf maring srengenge surup iku ya sahrun sak wulan. Masiruhu tegese padha perjalanane sak wulan. Wa asalna lahu ainal qitr. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer iku kena diatur. Azabna tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal qitri ing napa iku tembaga no ainal qitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis gak usah geni, ora usah air raksa, gak usah kimia niku pun niku. Tapi aja darane Sulaiman jaduk mboten dukun wis kok ngono kok mukjizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa tembaga. Fa'ujriyat salasata ayamin bilayalihinna kajaril ma. Fa'ujriyat mongko den lakokna apa nuhas salasata ayamin ing masa 3 dina bilayalihinna kelawan bengine ayam kajaril ma'i kaya miline banyu. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma wis tengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Jadi artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Bon niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namanya jin? Jin niku lho. Apa ya? Enake di mana niku? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin? Sawan mana jin? Apa kan jin ya? Kancamu apa? Apa jin apa? Oke, apa mana nih? Apa maksud apa jin apa? Apa ki, Pak? Jin. Oh, iya ya jin jin. Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terangno. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi, sing mbok ilingi. Nanti ada ayat loh, wa minas sayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Ya, kendar. Oke deh. Apa? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah
Satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, atine sampean bahasa Arab apa? Kolbun, kolbun maknanya apa? Ati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge dikolbun. Napa? Dikolbun. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge dikolbu. Nah, berhubung ati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya kaya hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali pangeran, nak pas nangis ya kaya lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan enggak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mun rungokno ya. Mboten iki penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinane ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan? Ada jin bisa iman. Nanti ono surat napa? Jin. Ada setan, iso iman enggak setan? Ndak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kowe kok ora? Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono ae. Setan mbek jin hubungane iku turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mawon kok sembrono ka. Mergo ora tau akad nikah wae apa nih setan mbek jin hubungane apa Mas? Gak roto ya. Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Gayane ngaji te bodonan iku yo setan. Adol agama iku yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonirrajim terjemahannya ya. Lha kira ngenyal biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, napa? Kaya asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya asu. Sehingga gerek wong ngakal wasu iku. Nah, itu resiko disiplin lughat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa menghindari itu. Mau tidak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadhil ummah. Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadhil ummah. Jadi si Dajjal ya iki. Pada itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jati diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Lah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Raine Mustafa bahasa Arab ya, enggak rai lho dasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa muwal dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah, rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur, ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul ya apa? Lebutan. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso sih. Ya mergo nggo guri, mlane darani dubur. Ya anak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri.
Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul dubura kulli sholatin. Terus mana kok Fauzi mau? Ya. Ya. Lah mau dubura kulli sholatin hadis itu setelah sholat apa koyo maknane Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 ya, walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknane apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknane kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tau gue? Ya itu mana? Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin. Tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihi lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihi lailu. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah, setan itu apa? Setan itu maknanya apa itu? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Lah sing angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah kowe. Jigoten tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ora iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Dikaji Nabi tahu ditamoni wong kafir. Wonge cerdas. Mat, nak ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nah kanjeng Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdase wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina Ali. Gak angkat sitok pisan. Yo iso goblok. Ngono jare balam merah tok langit ki ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah semane jare situ. Wo setan lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing daden agama iki kacau mok saking pinter-pinteran silat napa lidah. Kayak presiden nak prihatin, jare sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jare keras seneng, prihatin terus, gak dijawabane jan bingung, iku bingung. Sebenarnya sing darani bingung ngopo prihatin. Misalnya ono presiden ngomong ngene, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jare sing seneng, presiden tawaduk. Meskipun di otoritas penuh, njuk rembukan. Jare sing seneng, jare sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas jujur bukan bareng-bareng wong bingung yo. Bener di. Bener di. Hah? Lah repot omongan iso diolak. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sewenang. Akhirnya sahabat sing awam
sing enggak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut hukum kok digoda ganti mergo dekne bingung. Yukhillu yaman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni haram. Terus dadi masalah napa? Nasaman. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasaman. Ben kira sejarah. Ya mereka mau, gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudfi'u nurallahi biafahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Akhirnya ra iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo? Ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik pokon ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kowe darani, "Ah wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora, wis tuwek bojo dulang." Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jarang Yahudi. Muhammad punya ketetapan, barang jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi domur murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak-balik. Lha iku disebut wa idza baddalna ayatam makana ayah terus dikai jumlah muqtaridah wa wau a'lamu bima yunazzil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau ngevaluasi, kemudian dirubah lagi. Lah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana. Termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi gak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh napa angan-angan biasa wae Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sedigo modal lho apa. Bar ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa. Cacilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng tuwa. Buarno jorokno, tuwa kok yo apa? Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal kan. Nah, kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene apa? Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan sehingga sering melakukan revisi hukum. Lha iku terus dadekno saya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatimul lati kanu napa alaiha. Jadi walhasil mohon kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampean juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Dan itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya setan. Nah, itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane apa? Manusa. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim sak jenenge iso diganti auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillah min nafsi. Mulane Kanjeng Nabi tau marahi donga kowe, Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki, kowe diwari auzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo apa? Mergo setan. Lah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan nek jadi habitat apa gak? Saken ta gak?
rasane padha gak? Tidak mikir, wah ini waduh dijak wiridan Mustafa iku seneng. Jak wiridan kok mlebu swarga seneng. Jak mikir mau ada pokoke. Apa Mas? Jin wis setan itu habitat gak? Cara gene padha gak? Kowe karo anak benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis iku ponakan apa minduan apa misalnya jin sing terkenal lho, sing TV-TV yo. Oh, setan sing iblis. Iblis mbek setan tuwa ndi, Mas? Kowe kok ora ana to iblis? Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Mulane disebut sayatinal insi wal jinni, minal jinnati wan nas. Mun saterusé. Lumayan toh dadi ahli tafsir ngaji saulan pisan nang alim gak kondang tapi ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Mufassir. Soale keren. Kula nu teng sarang gadah komunitas calon-calon mufassir. Teng sida kiri gadah calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan-bodoni wae kula niku. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama apa? Wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo asli maknane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge majnun mergo masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan to? Dong nggih. Nggih, lha mending nggih banter ra karuan nggih. Mustafa ngenyap wong pengang. Iki kasusno pelecehan itu. Ya iki pencemaran nama baik. Bisa dikasusno Mas. Pengacara banyak bisa dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede ya Mas. Menjara nong soleh dosa gede ta cilik. So gedung Mustafa soleh ngawur. Kowe salat ping 1000 mbek Mustafa pisan gajarane agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah sangking jin man utai wong yak malu kang nglakoni sapa man benetehi ana ing ngarepe Sulaiman. Di jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman iku nak pokoke jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, aja ning Sleman lho, awas kena ngono-ngono. Mangkel wong ngono wis darani jare sabak iku. Ana sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasak-pasak wong Sleman. Lah nek turunan Nabi Sulaiman asuga sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune mergo kakan wong takok. Kakan wong takok akhire duwe bukune. Ora delok. Apa ngamuk ya wong merga ora ngamuk cek nemene. Ya Allah, ya Allah dunya. Berarti nak ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ana sapa? Ana Nabi sinten? Sulaiman. Berarti sabak wong ning ndi ana sapa ya? Terus Bilqis iku Ratu Boko. Subhanallah, subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Aja geman kang percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku roh akten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ngene, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku butuh. Masa Nabi seneng pornografi. Kan jare karyane kan ning ndi?
Wis aja percaya Kang sembrono iku jelas ora wis. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itulah. Iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi dunya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tapi aja percaya pokoke yakin ya Nabi Sulaiman wong ndi? Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge ya ganteng rada pesek ya pokoke ketara lah. Ngono kok ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj berarti terbang ke Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ora sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj kok. Sembrono kowe. Lha efeknya udah didi yo. Sembrono, maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya tok didi kan. Lah dik niku ora mikir kok tunggal ngene. Pancen wong nak alim ora mikir cara. Kalau nanti diprotes tiang, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih apa takok medis tak takok. Mun takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang song laki jadi wedok ya, nah kasus di Indonesia itu cowok jadi cewek ya, ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini, Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takoi, kamu sanggup nggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara godaan setan fala yughayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang enggak dipikir, malah cara kula jenengan ojo pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gregete ya tetap ambek wong wedok. Wong dekne aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok? Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum. Hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, "Ma huwal ilm? Al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib." Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini enggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul ora kan? Jawab kan? Enggak kira-kira. Tukul. Loh, suruh seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya enggak menerima. Tetap tukul Mas ya. Terus rombok kasih ku tetap salat ta ora? Corak Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh itu yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia mau kira-kira tidak mesti operasi ganti kelamin, itu tetap jenggot itu kalau Mas, itu kalau gini, tukul. Ya saya misalnya walian. Cawe dok dioperasi dadi lanang. Kira-kira ora cecek mlayu ta ora? Ora cidel mlayu ta ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran.
Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh dadi imam salat ta ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takoki. Misalnya tengah-tengah imam terus head, kowe sing nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah iya aneh-aneh kok. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rukun bahaya. Gak makmume aja rukun misalnya. Makmume mustofa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat head, kowe duwe solusine? Enggak punya, Gus. Ya kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu haid. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora haid. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau bape kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Boyo mikir, kan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ya ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang boleh. Dikon baturi lunga oleh. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri itu majikane. Kira-kira dia sahabat ora? Wedi kan. Nah, sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan niku ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sunnah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misalnya satpame kok nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunahe pangeran. Ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki soalnya ora normal. Terus didukono repot bangsa ilmu ngono iku repot. Kalau baleni malih Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa tiq. Jadi satu ilmu apa? Fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki digenti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus haid? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat, tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya digenti vagina dari anus misalnya. Pinus apa kan ahli apa kan? Barangnya ulana jenenge kan. Bani sero berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke babak ngono do cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikate tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham sih kalau maksud? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakin-yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Pun kalau terus nang. Ya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib kudu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nah Ratu Saba ada di Yaman. Ya, Yaman ya. Saba ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobro. Sembrono tenan. Wa minal jinni lan setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bena de ana ngarepe Sulaiman bi izni rabbi lan izin pangerane Sulaiman bi amri rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabani wong yazih iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man. Ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lahu bitaati lahu maring man bitaati kelan taat ning Sulaiman. Artinya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten Sulaiman nuzikhu mongko ngicipno ingsun hu ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min adabi sairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat wakilan tidak ono fit dunya ing dalam dunya bi ayat ribau kabare ento mukul hu ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar
Durbatan kelawan pukulan takhriquhu kang iso ngobong apa durbahu ing jin sing yazih minhum an amrina. Sing jelas ngaten nggih pokoke mukjizat iku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi saniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman, mak ing apa wae sau kang ngersakno sapa Sulaiman ing ma. Min mahariba saking gawe pira-pira gedung, abniatin tegese pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung. Yusatu kang iso den unggahi apa ilaha maring abniya bidurjen kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan di pekerjaane kon gawe omah napa? Tingkat. Ora ya orang bayar wae dek. Kan gak ono UMR napa? Gak ono napa? UMR penak. Wa tamasila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara iku. Tapi ora pornografi patunge. Jam timsalin lafat tamasil jam lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo seen saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek biseen kan perkara liya. Suarin tegese pira-pira patung minu hasin saking tembaga wazujajin sangka napa jeneng kaca waruhamin lan sangka batu ruham batu-batu pualam. Lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haramane haram fi syariati dalam syariate Nabi Sulaiman. Dadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mbek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone putih. Borobudur mboten. Sing jelas mboten Borobudur. Wajifanen nan gawe jifan, gawe napa nampan. Jaf ujaf natin gawe nampan singkal jawabi kang kaya telaga, kaya napa? Kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane niku sak kolam. Gubedi. Jamu jabiatin jamai lafaz jabiyah. Wa ya te jawabi jabiyah khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe yastamiu kang kumpul ala jafnari ing antase nampane Sulaiman sapa alfurajulin wong 1000. Ya kulo namangan sapa alfurajulin minha sangi jafna. Dadi nampane kena go mangan wong 1000. Terus wa kuduren gawe pira-pira kendhil rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep kode kudur rokokamu tapi pira-pira cagak. La tataharoku ora iso obah apa kudur ana makine sangi pira-pira nggon-gone kudur. Dadi menape masak, kowe ku kodile ku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudek kae menek nganggo tangga. Wis pokoke repot. Wis kok ora usah duwe repot kabeh. Biryane ana ing Yaman. Ya satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih ngoten. Wong kabare bojone pira? 1000, pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu pira? 99 mes 100. Ya 100 akhirnya. Terus Sulaiman pira? 700 ta 1000. Bojone Sulaiman. Terkenali pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenali bojone? Pira? 1000. 1700. 1000. Kula nate cerita teng Rogen bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan Gus. Mergo ngitung-e. Nak sedina pisan kan 300 swidak itu setahun ya. Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, serap sabuk bayang no. Tapi lumayan gue khayal-khayalan nang bojomu sitok dadi. Ini Nabi Sulaiman cerita wong kuno ya. Tapi ternyata itu masih kalah loh dengan cerita-cerita versi Cina, raja-raja Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina di situ. Beberapa ribu. Ngeri tenan iki. Serau sambut bayang dong. Wa kunalan matur ingsun, ikmalu nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud fi taatillah lan taat Allah syukron krana nyukuri lahu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kuming sira kabeh. Wa kulan niku sithik banget men ibadi sange pira-pira kaul ingsun asyakuru te sing akeh syukure. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Maknane syakur ala amilu tekse kang nglakoni fi taati lan sang ingsun syukron krana syukur li nikmati maring nikmat ingsun. Falamma qadaina mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala asahu ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman nu jen-jen gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lalah ya pas posisi seperti itu.
Nabi ya keramat, dadi kapundhut tetep ngadeg. Nah, kowe mati ya geblak. Ora keren. Kok iman hale ngadeg ala so ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu hale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkono-mengkono pekerjaan asyaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. Lata suruh ora ngerti sapa para jin bimauti iklan matine Sulaiman. Dadi setahun niku full 24 jam kerja. Mergo nyongkone jek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki ora. Mulai serah mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg. Nganti pira? Setahun. Hatta akalat singgo mangan apa al-ardatu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko goleng sapa Sulaiman mayitan hale kapundhut to mayitan hale kapundhut. Dadi dalam masa napa? Setahun. Mau pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang gaib. Madala ora iso nunjukno hum madala ora nunjukno hum ing para jin ala mauti ngatasé matine Sulaiman apa ilada batul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane napa? Napa? Rayap. Utai lafat dabatul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridatil khosabatu. Maknane dirayapi apa al khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bil bina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa niki jenenge khosabah apa al ardatu apa napa? Oh manane rayap utawa teter wis pokoke bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa nek sing ning duwit ning kayu kok pancen. Apa Mus? Teter apa sih? Apa rayap? Wis pokoke bangsa iku. Wis pokoke bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman bil hamzi wa tarki bi alifin min sa'atah. Nak kira iki to nganggo hamzah napa min sa'atah. Asau tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temene asau iku yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa yusaru lan den gawe nglarang apa biya asau. Aja mengkono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando lho. Iku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gayanan tok sik. Dadi nek didelok donya iki ora rubah. Saiki misale panga Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo tongkat. Mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Dadi donya iku ora rubah, wis pancet, wis pola-polane ya pancet. Falamma kharra. Nah dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian. Tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan hale mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljinnu jin. Ingga safal kisi kabuka lahum kedhe para jin apa ansune kelakuan mukhaffafatune annahum. Satemene para jin lawan lamun ngerti sapa para jin al-ghaiba ing barang ghaib. Wa min hulan iku setengah sange al-ghaib mau te perkara ghaib kang ghaib pemanhum sange para jin min mauti Sulaiman sange matine Sulaiman. Mala bisu mongko ora manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al-muhini kang muhinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Lidzonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut goleng jin getut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ghaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora roh. Iku jenenge tabayyanatil jinnu Allah kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Jare roh barang ghaib jebule ora roh. Khilafadzani mahali berbedani congkone para jin ilmal ghaibi ngerti barang ghaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kaunuhu ngeten niku pun titik nih. Wa ulima lan den kinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Klan ngitung perkara akalat ingkang mangan hu ing ma apa ala rodatu apa napa jenenge niku teter utawi napa rayap minal aso saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yaman misale mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Dadi wong dhisik wis seneng ngaji. Dadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal sedina iku mangan entek sepira. Lah iku diitung pas enteke tongkat iku kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung.
Nah, ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita ya. Sulaiman niku anake Nabi Dawud. Rungokno nggih. Sulaiman niku bin sinten? Dawud. Dawud niku angsal kerajaan niku lewat kompetisi. Ya, dadi Dawud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Dados riyen ana raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ana sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Dawud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis bin sinten? Dawud. Iki rungokno tenan ya. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kula baleni malih nggih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Ilmu. Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak secara hukum iku oleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik, mok nuruti digawe gampang. Mulane aja takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk bahaya iki. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Detail. Ini ngrungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman niku fafahamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Niku ngrungokno. Ning bab mahkamah, bab keputusan niku Sulaiman luwih pinter timbang bapake. Kula baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern iku barokah Nabi sinten Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lho ya mau misalnya kayak tongkat komando iku ternyata dhisik Sulaiman iku nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat. Saiki diterusno. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan apa itu cerita idyahkumani fil harthi isnafashat fi hunamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Lah biasane wong nak terlalu khusyuk religi ku nak ning hukum rapati iso. Sulaiman itu rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Kubro, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik, dijak neng hutan. Dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar. Mustafa Berukin ciliknya kan podo imute. Bareng tuwek beda, sitok keriting, sitok jenggoten. Tapi ciliknya kan kira-kira podo imute. Imut di Mustafa Berukin ciliknya kira-kira. Kan podo, raine mesti podo. Podo kan cah cilik mesti. Dia lagi lahir, Mustafa lagi lahir, kira-kira mirip gak? Oh mirip tetap. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua. Sing sitok itu hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhro, adik itu Suhro. Matur Nabi Dawud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya dia ini harus saya ngaku, istikekno kok repot, oh. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan nopo. Niku diputusno menang kula, Suhro. Muga aku hakime ra ngono jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Lah Nabi Dawud tuh ya kok apik. Ya nek ono baleni sidange. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo dari banding. Iku pengacara bulet. Tapi sunah ya bulet, ra bulet ra pengacara. Muga sepuro pangeran ngono ae. Aku ora tau nyingkat lho, Do. Jare wasi wong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong ya mergo anut wong. Dipaleni nih, bareng dipaleni Sulaiman itu gue peso, melani jazab yo, gue pedang. Apa mutusnya gue pedang? Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua.
Nangis sing gede, sing kubro nangis nangis. Ndak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang ae. Pas anaknya dibagi loro tenang ae. Kuwakake nangis jerit-jerit. Pun niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae. Keputusan dikekno mbake. Iki jelas ramboke. Wong anak pit sembelih kok tenang iki nak gak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikologis. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak, artinya sing tenang-tenang ae ranti jiwa keibuan. Artinya dene hakikate ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakak histeris. Bahkan sange histeris ya wis tak kekno adikku. Sebutuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakake. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasane rada edan? Idiot atau depresi? Pokoknya rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng Nabi Daud itu ya rada wah repot tenan. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti. Kalau nu diperkosa yang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Celok Nabi Daud, barang dicelok kurang ajar Pak. Buatan niku meteng paling diperkosa asu nih piyambak, diperkosa asu. Asu itu anjing. Napa? Anjing. Ya wis ngono tok. Ya wis nek ngono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar saiki. Warang Nabi Sulaiman krungu. Apa bapak keputusane? Nggih pun jarene sing asu nggih pun. Terus Sulaiman, Pak, ini harus diulang, Pak Adil. Yes, baleni Mbak Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Baleni dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok elek, Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ireng wis diselikno neh, gak dibalekno ning wong sitok ini celok. Abang. Wis buarang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono semeni ping ora roh, pokoknya akhirnya iku 4. Kemungkinannya ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Sing 4 apa Mus? Loh, iya tahu nih mulai pokoknya. Ora ya sebab putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Kuwaget. Wes bareng-bareng aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi, bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu, Nabi Daud percaya ya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gaya itu asu. Dene raro Nabi Sulaiman dibully di garap. Stak-stak. Mau orang kuning abang. Apa mau maksudnya? Lorek ya sauni-unimu kok pokoke. Wes bareng dipisah terus lagi di sidang bareng. Ki mau muni apa? Ireng. Ki mau muni apa? Abang. Goroh Pak wong iki. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki. Saiki kan cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang Gus wis maksud fafahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu ya ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong atau metu kok kamar terus sampean iktikaf ning masjid terus takoki hukum yang gloyor takok hukum be ulama sing mutolaah terus mergo iku bidange aja kok menen ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas pancen dekne tukang mikir tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa hukum timbang ahli ibadah ya ahli ibadah ya wong soleh tapi aja takoki hukum makanya masyhur itu Ahmad bin Hanbal iku apal hadis iku nak dimot onto itu ora kuat untane saking aki. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad ku nyucuk nak ambek Imam Syafi'i. Putrine gak trimo, ning ngono wedok gak trimo. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i ku nginep nang omahe Imam Ahmad bin Hanbal.
Mangkel ini. Diincem. Lalu adalah turu Imam Syafi'i. Dekne roh abahe tak bengi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar salat Isya terus wudu terus turu. Disediani banyu mrene ana jeding dadi dhisik anggere orang saleh mertamu disediani banyu sak bak ben nggo tahajud. Gak dicekel blas. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu terus lungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar, lungguh ning mlebu metu ra salat terus turu. Wah, isuke gak trimo iku. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucuk, kula nginceng kudu ben mlaku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucuk ku alasane opo? Sesuk Imam Ahmad yo masuk juga. Enggak ngono tenan guruku. Nyangka Imam Ahmad iku ya gak wani kan ndek nginceng guru wis dagep tahajud ngono. Akhire takok. Sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya iku. Akhbarat ni binti annaka kadza wa kadza jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jare Imam Syafi'i. Aku itu di pertanyaan fikih swidak telu tak angan-angan lagi ketemu selawe mana aku mlebu terus keturunan ya akhirnya terus masyhur ya Ahmad Hambal ini semua naumul alim afdalu min ibadatil jahil turune wong alim cek luwih apik timbang ibadahe wong bodho mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid iku mbek setan dibaro ana wong alim pinggire turu dikipasi mbek setan ben turu terus setan iku ditakoki ambek malaikat lho kowe kok dadi setan karo malaikat kadang ya diskusi lho kok aneh kowe ora godho sing salat kok godho sing turu ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot setan sing digodho iki sing turu mergo sing salat iku salah artinya nak salah wis keben ibadah salah ora ditampa pangeran nek iki tangi kok bener sing salah mulane ben tetep turu mulane kita ora turu berarti gaya wong alim paham ya Dadi setan itu mergo iki nak melek perkara wah. Perkara. Dadi hukum iku benten. Nabi Dawud tuh masya Allah khusyuk epot. Dekne nak wis salat iku nganti suket riyen kan mboten enten kram. Suket iku iso tukul. Kaloe Nabi Dawud saking khusyuke. Nak nangis nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mau mlaku. Tapi dekne nak masalah hukum luwih cerdas. Malah disebut fahamna Sulaiman, bab hukumah itu pinter Sulaiman. Dia mau, dia nak ngukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi itu sinten Nabi sinten Sulaiman. Doake lah cara wong. Ya melane benten, melane wong itu kabeh di fadl dewi-dewi di kelebihan apa dewi-dewi. Takok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusyuk ora karu-karuan mbok takoki. Lanang itu sepundi bagian yang bapake mun mati, padha anak. Sembrono ngawur cara Quran di Zakarim itu khadir. Sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu nyeritakno. Dulu itu ada orang debat ya. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedanya wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sementing ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapi wong alim fasik lah wis mbulet lah. Singkat cerita, sing bodoh diparani pas iktikaf ning masjid. Pas iktikaf ning masjid, pemujine wong loro mau sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, "Ya fulan dene. Inni uhibbuka, aku seneng kowe, mergo ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka iktikaf, sangka tahajud wis bebas wis tak ridani." Langsung muni, "Ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat." Mergo dibodoni wong mau wong loro mau. Wong sing bela wong alim bener aku toh wong bodho. Ora roh pangeran wis ana wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ora ana napa? Wahyu bodoni kok ngandel. Terus ora salat atau tahajud. Wis. Bar kowe saiki tes neh, marani wong alim pas mabuk ning masjid bisa. Wis mabuk ijek ning masjid. Wis ngamping tembok meneh, ya fulan ana rabbuka aku pangeranem. Mboyo istahyimin mboyo isin mbok aku wong kok amen maksiat wae. Aku iki pangeranem, wong kok amen maksiat mbok yo isin mbok aku. Mek pedang. Ya fulan ulimukal ana rabbak. Ya fulan tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok bengok-bengok. Untung ora kecekel. Artine wis mabuk wis eling, nak ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatul. Pangeran kok koyo raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane dibedak. Terus lho bener toh wong alim mabuk wis waras, Mas. Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan
Wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira sampai dibanding ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cawe wedok tersinggungan paham biasa wae. Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk tetep masalah ilmu itu dibenerosi.